Wey, sapi. Sapi. Pi, kayak ini kopi enak, Pi. Pak, putra, Pak, Pak. Piye mas, ono opo? Mbok digawe ke kopi to. Masuk. Krokop, renek kopi. Koe iki lho. Kongkonan terus karo adine, mbok gawe dhewe. Nah, iki. Dalam ilmu agama, intine kudu nurut. Yo, oke. Okay. Sapi kan bahagia. Mas. Gitar. Pusek, sabar. Panas. Nah. Cynthia. Selamat lho. Yuk. Adik terbaik. Nyanyi apa ya? Sesuai. Pas. Musim hujan. Di tempat ini masuk ini. Soro angin. Angin sing lidu ati. Wah, salah. Tari sih salah, tetep salah ditarik. Bisa gitar ya mas gue ini? Lagi mumet mbah. Sembuh. Mumet. Mumet ngapa leh? Dino ini. Petone rapi. Ono Corona, Amerika, Israel, Belanda, Jepang. Apa Belanda, Jepang? Sejarah, Mbak. Oh. Tak kira ono perang meneh Belanda, Jepang, nyeruduk Jakarta. Makanya kok Pak Krungu Jakarta rame. Perlu ngopi? Wes. Kulo tak ngopi piye. Pahit. Uripku mbak pahit. Apa kok rambut gawe isu-isu malah tengok-tengok di ngarepan. Apa polisi sama? Sapi. Oh iya, sapi lekor itu sih. Dah, apa warung murah buka? Rei mbak, jane sih aku ki wedi. Wedi itu buka terus, wedi soge. Aku nek wis soge ki bingung mbak. Bingung apa? Kok wedi soge? Lah nek wis soge kan kowe iso duwe anak buah akeh. Terus duitmu akeh, iso tuku apa-apa wae. Ah, iso nggo nabung juga. Kalo-kalo iso nggo munggah gaji lho. Lah, siji meneh.
kowe kudu nglakoni penake urip. Duwe bojo loro. Wis iki rumpi bojo. Durung, Mbak. Tuh. Lah nopo kudu nunggu seso-seso, Mbak? Sakniki wae. Kopi enten. Udut ready. Gorengan istimewa. Kalian ganteng nih si sapi menemani pagi-pagiku. Iya. Jadi bojone mboten ngene. Tapi kalau pengen ngene. Wis nang. Amat terus kowe ya. Loh. Rogo. Mbah. Ora le. Ngevap. Mbah saiki. Mbah-mbah gaul iki. Iki paling sing jarine putri mbah-mbah habis iku. Habis. Sing enem mung ngene. Si mbah-mbah ngevap. Ih, papar kehidupan.